nggo karo nggo ngaso truk mosok lawan terus. Iku aku arep ngadepi Ndara Janaka tak elingke. Wis sasane. Ya wis mlayu-mlayu Ndara para Sembadra wae malah tentrem. Wong kaya ngono nek ora delengke karepmu lho aku wis ngandani lho. Nek ning apa-apa aku ora tanggung jawab. Kowe endi arep melu Ndara para Sembadra. Mlayu masuk ke tanjungane para Ndara Abimanyu. Heeh. Aku tak nyoba ngelekke Ndara Janaka sangganan dhewe nek ning apa-apa. Lho sik tak omong sik. Lho kok wis dices. Warung apa? Abimanyu menyang endi? Kula mboten ngertos. Karo ibune mau ketok mlayune nendi? Kula ora ngerti. Terus sampean kudune eling. Ndara Abimanyu menika putra panjenengan. Kok mang cempalan niku lupute napa? Lupute napa kula tak takon. Mbok yo sing sabar. Panjenengan niku wong tuane Ndara Abimanyu lho kok plak-plak karo Ndara Abimanyu. Wonge mlayu mriko. Wong mriko dituntun kali Ndara Wara Sembadra, ha sampe ning ngajar kali Ndara Abimanyu ya peng-pengan kok. Nggih pun. Piye, Gong? Ora sukses. Asale kono nganggo ngantil barang kok. Males mbasmu kuwi. Karo Bendara males mangsane. Narain asma bang mangaruna. Kadine trane nganggo rapo. Sabaning kukilaring kanigara sageter kene donganing kong lur wuwu sing kene panca madhek jan aku ora diparingi dawuh karo mbarep upama aku diparingi dawuh karo mbarep mesti wae aku diutus goleki ora bakal wegah muga gandeng dina samengko bareng kakangku wis bloko yen to pustaka Jamus kelima soto ilang babar pisan dadi gaweane Kresna kakangku yen pancen kowe ngerti papan dununging pustaka Jamus saiki mapan menyang endi paringa dawuh aku ingkang bakal ngupaya aku ingkang bakal goleki semanten ugi kula Kakang Prabu najan bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak waton kula nampi dawuh wonten pundi pernahipun pustaka Jamus miyang jimat kelima sodo Kakang Prabu babar pisan borong dhateng Maduka babagan pepadanging negari Ngamarta yayi nuwun sewu menawi ingkang raka tumunten kadhawuhan paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sodo nuwun mangapunten kula dereng saged matur ewa semanten samangke wonten srana ing kedali nampan dening para Pandhawa. Jejeripun titah gumelar wonten ing Madyapada, jejeripun titah ingkang tinitahaken dening panguwasaning Gusti Ngakarya Loka. Menika dipun menangaken budidaya. Sinambung nyuwun dhateng panguwasaning Dagamurweng Dat. Budidaya lan panyuwun menika dipun dadosaken setunggal. Sakmangke tertemtu dewa badhe paring kepadang. Semanten ugi panyuwun kedah wonten pambudidayanipun. Sakmangke badhe wonten wenganing jawata ing tinampi dening para Pandhawa. Kersa maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, monggo. Sakmangke gandeng Pandhawa jangkep gangsal ingkang raka ing sagah nuntun lampahing para Pandhawa lampah semedi mboten kitang namung sekedhap paribasan namung tigang kedheping paningal sesarengan para Pandhawa nglampahi semedi nyuwun dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Loka supados paring pitedah wonten pundi dununging pustaka Jamus miyang jimat kelima sodo menawi kula mengkanten ingkang rai namung kantun ndederek Werkudara Jokeri yo aku saku semono uga Janaka bangun miturut dawuhipun Kakang Yayi Kakang Prabu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kembar ayo kinarya geneping Pandhawa 5 sira kembar uga dadi jangkeping para Pandhawa nyuwun marang panguwasaning Dagamurweng Dat bebarengan kadangmu telu cacahe kawan pun Kakang nyuwun marang panguwasaning dewa supaya paring pituduh menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sodo ingkang ngoncat saka panjenengan pusaka iki nekula sedewa Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranaya Kantasrarja Anagare becik-becik Parandene tan dadi alias kala bendu malah bangkit mangkin handatra Rupita kang ngribati Sigra lampah semedi sangya para Pandhawa sedaya sedhakep salutu juga nutupi baban hawa sanga menika cipta tanantang kepinandheng kejawian panguwasaning Dagamurweng Dat nyuwun dhateng panguwasaning Gusti pikantuk pituduh wonten pundi lenggahing pustaka Jamus kelima sodo ingkang murca saka negara Ngamarta nalika semanten dereng ngantos tigang kedheping paningal dadak sakuling mangkin Tandrawati jugaraken ingkang rayi Ngamarta Prabu Darmakusuma ndadosaken kagiat sangganing para Pandhawa wau
Sinayon manggulung mintonaken dewi kramanira kanggo miteraning asta kanggo miteraning asta aneng asta Koko Prabu kenging menapa dereng ngantos purnanggen Kalampas Medi tumunten paduka njugaraken dhateng ingkang rayi Ngamarta. Tresna kakangku eneng apa? Teka dadi njugarake marang Werkudara Janaka boten kembar. Nuwun pangapunten Yayi Werkudara. Nggih. Arjuna wonten maringan dawuh. Sumenewa sawetara aku tak matur kesaling Yayi Darmaji. Yo, monggo. Kula nuwun pangapunten Yayi. Kula sampun matur marang Mbah makamping-kamping. Nggih. Bila cejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa mbudidaya. Kersa pados rana supados sakmangke Kalampas Medi nuwun dhateng panguwasaning dat kamurming dat buktinipun sakmangke. Mboten dangu kula sampun pikantuk kepadang tumraping pustaka Jamus Klima Sada. Menawi paduka sampun pikantuk kepadang lajeng pustaka Jamus Klima Sada sakmenika wonten pundi? Pustaka Jamus Klima Sada nendi? Yen pancen percetha papane para kake paring dawuh kaparanane. Werkudara. Nggih. Arjuna wonten maring dawuh. Yayi, kula wonten timbalan. Jebul pinanggipun pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kok ical, mboten kok ical. Kuwen mboten murca saking karsanipun Jamus Klima Sada piyambak, nanging pustaka Jamus Klima Sada menika panci dipun cidra dening Duratmaka. Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka Jamus Klima Sada cinidra ing Duratmaka nong ngasinggihan. Yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge. Mula kake dawuh karo aku, mengko aku ingkang bakal nyekel malinge. Adepake ning Pradata Agung, Pradata Adil negara ing Ngamarta supaya samengko diadili dening negara Ngamarta. Sik, Werkudara aku tak takon karo kowe. Mula kake takono. Yen si Adi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap si Adi, adile dihukum serana Pradata Adil negara Ngamarta apa dihukum karo hukume Werkudara? Mergo sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara. Yo, pancen beda. Bedane nggo napa? Bedane yen Werkudara kuwi kudu adil. Utang bono-bono picis nyauri bono picis, utang loro nyauri loro. Utang nyawa nyauri nyawa, utang getih nyauri getih. Yen tumrap si Adi maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada iki utange apa? Utange nyawa. Dasarmu. Mergo pustaka Jamus dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tegese maling mau wis dadi srana patine para kawula. Mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Kok pateni? Yo. Kuwi tenan. Yo, tenan. Lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta, ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake pemerintahan dono siasat somo beda dono denda. Lire. Ora mawas anak kadang sedulur yen wetu tumraping negara pinatrapan denda sak bobot. Nadyan wong liya nanging kuwi labuh tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sak murwat. Tegese lamun kuwi kula wangsa negara Ngamarta, kawula negara Ngamarta, gedene kuwi kula wargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka Jamus Klima Sada mesti tak pateni, mesti tak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Sagu ora? Sagu. Bar kakangku, paring palilah apa ora? Werkudara gandeng si Adi ingkang pinasrahan hukum dening Koko Prabu pun kakang mung kari manut. Tegese barep kakangku paring palilah. Iya Dimas pancen mengkono. Yo, yen ngono aku manut. Wis saiki lagi
kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Klimasata. Tak patenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora mencla-mencle guneme. Yen pancen Syadi saguh mateni supaya dadi pengantep-antep ati ning pun Kakang maragake sumpah. Sumpah, yen kowe saguh mateni maling mau. Oh, aku sumpah. Disekseni keblat papat segara gunung isine ngrene wengi. Tak sumpahke ucape Werkudara, maling sing nyolong pustaka Jamus Klimasata. Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi keluarga. Yen wani nyolong pustaka Jamus Klimasata tak pateni. Werkudara, apa? Sing nyolong anakmu Abimanyu, Dimas. Kresna kakangku. Apa aku ora kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Klimasata? Ora. Pancen dawuhing dewa kaya mengkono. Cetha takomu yen pustaka Jamus Klimasata murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjunganom Yosi Abimanyu. Mula Yayi, satria iki wis ngucap sepisan kudu dilakoni. Yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat. Uripmu bakal di hukum dening jagat yen kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake. Luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pengendikaning Dimas Werkudara, mongko ora tok lakoni kabeh padha ngandhakake. Yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Abimanyu. Kowe cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku ayo tak dereke munggah ning kayangan. Lho, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru iki apa wae. Tur dasare nek nganti ketayangan tekan kayangan malah mengko pun Kakang didak pun Kakang ora percaya marang sabdaning dewa pun Kakang bakal nampa pidana. Lah kok ndak genahke ning kayangan ki ngopo? Wah, jlambrok. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka, kok ora bungkah pejaono kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang. Numerepi dhateng lampan menika kok ora bu, lampan menika sanget mbebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letut dhateng pasuryanipun Punden para Pandhawa kok ora bu. Wah, Kresna kakangku aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa Maido? Kudu piye-piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Wong wis agem mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Matenono Abimanyu wis gawe wirang ing para Pandhawa, Werkudara. Apa? Kowe nek ora mangkat aja lakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat mergo sumpahmu tak seksekke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu dicecedho dening para kawula, uripmu diece dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono? Lah nek cara aku tinimbangane kawula Ngamarta ki mati kabeh mergo kena wagebluk. Nyawa siji ditetekake nanging nyawane wong pirang-pirang slamet Dimas Werkudara.
Mas pokong mece Tuda tanpa karya sangkang rumemakan Gusti kelong lingo sak sekarnya Nuwun sewu Yai. Upami paduka menika Sungkawa menika nuwun sewu sampun boten wonten ginanipun. Jenenganipun nampan menika sampun kelampah ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Nampan menika adilipun boten dipun getuni. Tuwin agengipun dipun tangisi. Sabab nuwun sewu ujaring para kaki-kaki pranata gama sami nyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggresah panggresula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggali paduka Kyai Prabu menika nuwun sewu tegesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun. Gusti paring pacoban menika sak murwat kaliyan kekiatan titahipun Yai. Mila samangke mboten nampi menika pacoban ingkang awrat menapa para Pandhawa namung nuwun sewu menawi dipun penggali lho. Upami Abimanyu menika saestu nyidra pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampanipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun niyas dhateng para Pandhawa menika kala wau, tartemtu sak mangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yai. Sak mangke ngapenggali ingkang lomba kemawon tuwun dipun masrahaken dhateng pangwasaning Dakamur Wengbat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados Pandhawa saged nglampahi lampan menika kanthi jejeg wing tumajuh penggalipun Yai. Koko Prabu mboten ngono babar pisan bila anak kula pun Abimanyu wantuna nyidra pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada menika mboten nama mekal. Jenenganipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil ngurup manahipun menawi gadhahi kegayuhan tanpa petung menika adaanipun para muda ngaten menika. Inggih Koko Prabu kula nuwun sewu. Menapa wonten panganggenipun Kyai Prabu ingkang nate paring dawuh kaliyan Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika. Gandeng Abimanyu ginadang gadang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kulub anakku bocah bagus. Lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina, yen pun lengser ke Prabon, sira kulub ingkang bakal ngadampar ke Prabon ing Ngastina nggir Abimanyu. Lah menika, mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ndadosaken ndudul dhateng manahipun pun Abimanyu, tumuli anggih mangsa ngelak wanci kaselak kepengin dados Nalendra. Tumunten wonten cobi nyidra pustaka Jamus Klimasada, mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacen asmanipun para Pandhawa. Sampun ngaten. Prabu Ratu lenggah pun negari ngamarta ing langkung sekeca, kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun werku Dara Tuwin Janaka. Kados pundi sak mangke anggipun badhe ngrampungi perkawis menika Yai. Koko Prabu menawi tetela mekaten kula namung kantun ndherek badhe kula pasrahaken lampan menika dhateng panguwasaning Dat Kang Nurwengdat. Mekaten langkung prayogi. Kembar kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan ora Prabu. Budhana kang padha sedhing sun kundur medhaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kembar kadangipun Kakang. Wis purna gatining pananggilan. Sanata sawetara medhaton jero jangking gambar kencana. Kinapit gambaran gading ngadharaken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Pawara. Ing sami ngambil patraning Prabon. Kawit tengah saking Mandra tindaknya Sri Narata. Lamun katinom saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Narata wau. Paripurna sang nata
Dadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra dene paduka Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Kasatyan Tanjunganom kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu nggih Abimanyu tak tampa ora liwat pangestu ning Ibu tanpa nono kula pendingga jimat Ibu Loro Sriyandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pak tak tampa Abimanyu ora liwat pangestu Ibu tanpa nono ya nggih kula pendingga jimat paripun dayana ing kasantosan ngaturaken bekti Ndara-wara Sembadra iya Semar tak tampa Ndara-wara Srikandi ngaturaken bekti Patupat Semar tak tampa ngaturaken bekti Ndara-wara Sembadra Nala Garing tak tampa Ndara-wara Srikandi ngaturaken bekti iya Nala Garing tak tampa ngaturaken bekti Ndara-wara Sembadra Petruk tak tampa Ndara-wara Srikandi bekti kula Patupat Petruk tak tampa ngaturaken bekti Ndara-wara Sembadra iya Bagong tak tampa kula nyuwun sak mangkon Ndara-wara Srikandi Tobat iya. Ndak tampa pangestu tanpa nono. Nggih, sangat anggen kami dadosaken jimat paripik. Abimanyu kaya ngene rasane wong kang kabuntu marang rasa kangen ramat majaku. Jejering ibu ing bakal bisa dipisahake. Napa ning swasana apa wae. Yo mung emane rasa kangen ingkang Mbak Gimbul sayekti gregetan marang pasumpenan ingkang wis mbak lakoni. Kula makandik anono-nono ning dinanggara kasih pun ibu nyempeno lamunat majaku nite baita lelayaran ora ngerti sangkan paraning biwai katempung banyu ingkang beno wekasan ponang baita jomplang dene kula Abimanyu katrak ing banyu gedhe wekasan kendang kapracundeng pramita iki apa werdine nggih permarare nang swami nambrangang kati karunaning kasosik yanang marga malalat umiring sang kandha wastrat mojo wong lalu mangulati Katrenjo rawing Sangarjuna bagyo kagat kancang ya mulat mulat para Sangarjuna semuanya kan yamanungsan Mulat Sangarjuna semuanya kan kamanungsan kasrepan tingkaing mungsunan padha kadang aywataya Kanjeng Paran rawuh ana ing Kasatyan Tanjunganom aku ngaturke sembahku katur ibune kula tak tampa kula ngatur sembah maput kula kunjuk pangeran Yaya Srikandi tak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tamanono meninggo jimat paripik ana apa Kanjeng Paran dene Kanjeng Paran teka rawuh ning Plongkowati ing Tanjunganom semengko pengawak Bodhan Damarsasi Sembadra ana dawuh apa ora weruh marang anakku lanang Abimanyu menyang endi Kanjeng Paran panjenengan kuwi apa sing mbok pirsani Patmaja lanang Abimanyu lenggah ning pepungkuraning Kanjeng Paran kuwi lho anakmu kok nganti ora prisa sing diprisa Abimanyu ulung penting balaning adawuh Kanjeng Rama ora nyono babar pisan lamun sira majaku mapan ning kene
Nembe kemawon kula badhe ngaturaken sembah kelawan Kanjeng Rama ora susah ngaturake sembah. Ngerti kula lamun praptaning wong atu amoning kasatyan Tanjung Anom. Yekti ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu Indra Prasta. Lamun wakmu bakal paring ganjaran kelawan sira Atmajaku Abimanyu. Pelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken dening Kanjeng Prabu badhe paring ganjaran dhateng kula Kanjeng Rama. Ora usah dadak perlu takon. Sing baku ganjaran mau tampanono menawi kula mekaten kula aturi maringaken Kanjeng Rama. Samangke kula badhe nyuwun mriksa kaliyan Wa Prabu piyambak menggah menapa ing sampun kula tindakaken ya tampanono bocah murang tata. Pato marake piye semana kok dadi kaya ngono kahanan. Pato ora ngerti sangkan parahi kok dadi Abimanyu dicempalani karo wong tuane Kyai Semar aja meneng bae Kakang Semar. Kono kawan ayo. Ayo kau. Kanjeng Rama kula salam. Semorare mangusa ngambreng kadi karunaning kaswasip dosan gonto astrat mojo lengleng lalu mangulati. Wah jlambrong kowe dhisik tekan Tanjung Anom. Wah Abimanyu wis mbok ajar jlambrong sing duwe kewajiban mateni anakmu aku dudu kowe. Kanjeng Rama sawisa kalpatanipun ingkang putra Tadawadana Gatot eneng apa yen pamunten kula aturi ngandhut sawetawis menawi badhe katindakan dening Paduka Kanjeng Rama nyambutana bilih Abimanyu menika putra Paduka piyambak tur malih kula sampun ngawuningani piyambak kelamban ingkang lampah wonten negari Ngamarta pacariyos ingkang paring dawuh Kanjeng Prabu Ndorowati nanging jatosipun menika sanes Kanjeng Prabu Ndorowati aja ngawu kawar-kawur kaya aja mbelani adimu Rama wonten ing badhe paring seksi dhateng jengandika Kanjeng Rama. Jaitan Antasena apa aku Pak sing iso mbuka wiwara peteng negara Ngamarta. Apa sing ndikake Waireng mau jatine sok ora saka ngendikane Waireng. Sapa? Nek bapak tak kandhani mesti ora percaya. Sapa Jaitan? Sing dadi Siwa Ndorowati mau ora liya kejaba mung gurumu. Guru sapa? Eyang Penemban Tuna. Wah, aja ngawu kawar ngawur. Aja main pukul. Aku ngomong kok anane kok blas. Ya pancen wis iso ngandhake kudu ana buktine. Kang, gorene Kang, menungsane. Aku dibanting. Ora ngerti turno bapakku. Rame iki dadine. Ayo arep kowe. Turno bapakku. Werkudara iya. Kowe kok dadi kaya ngono rupamu? Teng penjata ta? Iya. Diajar anakmu. Antasena Jaitan. Ayo gek ngaku ndak anak-anake do dadi korban, kowe iki ngaku wae. Iya ya. Wis, nek bareng aku gek mangan bakso. Wis, aku diturai wae. Turai rasa kuwatir. Tak pesenke pisan. Ngrangkumi. Kok perintah rangkumi barang. Werkudara, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Njaluk ngapura piye? Apa sing diomongke anakmu Antasena iki bener, Nger? Aku diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning Pandhawa, mula aku terus gawe karti sampe Kamembanata Ndorowati. Sing tak angkat patine Abimanyu dhisik Werkudara. Wah, isih ra utuna.
Wis bapakku cetha metu lek dadi muridmu. Ora mungkin ijazah isih tak gawa. Jasa den kulo mlonsot ora. Kang, Bawa Dimas. ngendi kowe? Karepe piye? Durna digawa. Engko nggo bukti karo Paman Janaka utawa punden Pandhawa liyane. Yo. Kakang Harkaca nyegato mak cilik ning ajaran Dimulanang. Yo Dimas. Mati aku. Dengan dirasa melu-melu. Ora mergane apa? Beto-beto medan kula menika mboten ndembel kula menika ora nglair Abimanyu kaya anak kula dhewe. Panjenengan menika bangetan karo anake dhewe kok nyiksa kaya ngono janjane arep digapake. Iya, piye kebangetan sampeyan niku wong lanang bagus nek kok mentolo karo anake dhewe. Ora usah melu-melu. Kudu melu-melu. Randi. Aku percaya kowe iku duweni kasudibian tanpa beda kaya aku jel kowe mbiyen tau dadi siswaku. Tanganmu antep tumiba ning dodo. Ning aku aja nganti gawe babak kulitmu. Kowe tak jemparing kuntal mbuh tibamu. Ora usah melu-melu perkara iki Wara Sri Kandi. Gatotkaca, Paman Watremut. Panjenengan sampun mentala dhateng Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi. Panjenengan ugi mentala dhateng Pun Abimanyu, Paman. Mangke kula badhe njlentrehake lampanipun. Tetuko. Ayo seminggir. Iki perkarane Janaka. Kaya wis ora duwe rai saka pakartine adimu Abimanyu. Janaka wong tuwa sing ora iso nggula mentah karo anak. Estunipun rasah wangsulan. Namung badhe matur, ora sah matur seminggir. Kula ingkang badhe duwa dhateng paripun Paman Arjuna. Yen wani karo Janaka ayo ngajak apa kowe? Cah bagus. Kanjeng Ibu, kula rumaos mboten lepat, kula rumaos mboten klentuk. Teka Kanjeng Rama mekaten kaliyan kula. Nanti kutah ludira. Wewujudanmu dijempalani karo wong tuamu ulup. Inggih Kanjeng Ibu, kula kedah kados pundi? Wis ayo bali wae. Lunga saka Tanjung Anom, golek slamet. Watake bapakmu kae kaya ngono nek ora mlayu sing adoh kowe mesti cilaka urip Abimanyu. Sake ya, Truk. Ora pati ya. Truk. Nggo karo nggo ngaso, Truk, mosok lawan terus. Iki aku arep ngadepi Ndara Janaka tak elingke. Wis sasane-ane. Ya wis melu-melu Ndara Wara Sembadra wae malah tentrem. Wong kaya ngono nek ora delengke karepmu lho, aku wis ngandani lho. Nek ning apa-apa aku ora tanggung jawab. Kowe nanti arep melu Ndara Wara Sembadra. Mlayu nang masuk Tanjungan marang Ndara Abimanyu. Heeh. Aku tak nyoba ngelekke Ndara Janaka, sangganan dhewe nek ning apa-apa. Lho sik tak omong sik. Lho kok wis dices. Warung apa? Abimanyu menyang endi? Kula mboten ngertos. Karo ibune mau ketok mlayune nendi? Kula ora ngerti. Terus sampean kudune eling.
Ndara Abimanyu niku putra panjenengan. Kok mang cempalan niku lupute napa? Lupute napa kula tak takon. Mbok ya sing sabar. Panjenengan niku wong tuane Ndara Abimanyu lho kok plak-plak karo Ndara Abimanyu. Wonge mlayu mriko. Wonge mriko dituntun kali Ndara Warasembatra. Ah sampe ngajar kali Ndara Abimanyu ya peng-pengan kok. Nggih pun. Piye, Gong? Ora sukses. Asale kono nganggo ngantil barang kok. Oh, males mbasmu kuwi. Karo Bendoro males mangsane. Narain asma bang mangarono. Dadine trane nganggo rapo. Sabaning kukilaring kanigara sageter. Kene donganing kung lur wuwu sing kene panca madheg pertapan Widara Payung. Anita kang ginarewang setimbro kumbang angat saping tawang susu angin ngending kone Widara Yaksa wonten drawuh penemban Widara Dewa pancen sing tak caketake ana ngersaku ya mung sowanmu iki Dewi katosipun jaran dina iki dina ingkang wis ditentokake kaya wis purna darmanku nggonku dadi brahmana ya mung iki jalarane apa aku kok durung iso nggagapi saenipun dipun tenggo kemawon penemban Soto saking kutha Sangkuraka yen amutusa Sang Sri Gusti Ayu nuwun sewu panjenengan menika sinten aran kula Sembadra Premban iki pertapan ngendi menika pertapan Widara Payung kula Begawan Widara Dewa menika cantrik kula Widara Yaksa wonten menapa kok mlajar-mlajar Premban aku nyuwun pengayoman aku dioyak-oyak karo bojoku